Lo tua bae tarik-taran orang sing mancing. Terima pelan-pelan tok sing mancing iki. Lah yen yo sapa wonge ya sak-sakan to lek Pak. Ngajar lu tambah lho semen akeh. Semen abane. Nek sing mancing guru wong iki. Nemo. Lah mesti ra nelayane bati to lho. Terima wong iki kon milih tambah siji-siji. Oh iya kae. Kowe dibakul pira kowe? Apa? Bakul ku ana dhewe sing Iki aku pusing iwak bakul gede ana, iwak cetingan ana. bakul mulai ring Kudus kok. Nah, bandeng iki bakule. Mulai ring Kudus. Bakul mulai kudus. Tak kulake wis 15.000 kilo. Oke. Bandengnya tapi Ini badine, Mas. enten.